Surabaya geger mungkin neng Madiun Jakarta dirungkut tetap merdeka panas-panas laku ora gowo payung sandale diseret lamaane plentung Surabaya geger mungsi neng Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Selamat malam, Duk Cayu. Selamat malam Om Ige. Nggih, lama enggak jumpa. Pripun kabare, Duk? Alhamdulillah pangestune panjenengan kula sehat, Om Ige. Om Ige pripun kabare? Ya dongamu, Duk Cayu, sehat. Alhamdulillah sehat. Panjenengan niku ketriyen nganti saniki niku awet nggih, Om? Awet piye? Tidak ada perubahan nggih. Tidak ada perubahan, mesti tetap awet nggih. Pancip ngono ya. Pak Sigit niku kan wajahnya diformalin. Awet nggih. Unikan iki wiwit cilik lho, Pak. Angger biyen tak takoni, cita-citane apa, Nduk? Kula pengen dadi dokter kecantikan. Kebiyen pengen dadi dokter kecantikan. Tapi kan nggih mboten meleset, pranyatane piyayine nggih cantik, piyayine nggih anggun, tur ya pinter golek duit. Wah. Rumangsane kok Nggih. Sesuk terus bablas Jakarta. bablas Jakarta. Bar Jakarta terus Surabaya. Surabaya. Medion terus Jakarta, janji rukun tetap merdeka. Iku. Mbak Niken kok ditimbali keluarga ageng Buratih khususipun Mas Anggra. Menika kagungan nadar menika. Oh pun buka kupat warung dereng? Dereng. Oh nggih bibar niki. Bibar niki. Niki nanti sebelum nembang lagon-lagon yang lain nanti ada request. Kenapa menika? Nggih meniki Mas Anggra badhe nembang sisan munggah napa niku jenenge nganu kupat luar. Kupat luar awit sampun dipun siapaken wonten nginggil nggih menika jenang piring patang abang, jenang piring patang abang menika jenang abang patang piring. Lah ya wingi lho. Jenang piring patang abang. Lah. Senang abang petang piring. Nggih. Kagem menapa kesuksesan luaripun pahargan wonten ing dalu punika Pak Sigit. Nggih. Tapi mbok bila sepatah dua patah kata Mbak Niken untuk keluarga besar Ibu Ratih. Monggo. Sampun pirsa nggih Bu Ratih. Sampun. Sing pundi Mbak? Lambo. Menika ingkang lenggah menika. Alah. Cocokan menika. Sing nika Jilbab hitam. Damel moto. Kacamata kok mata kaca. Berarti. Oh biru. Nggih mugi-mugi kagem Burate sekeluarga besar lan ugi Ade Alfiano. Ya toh? Nggih, betul. Dipun paringi panjang umure, Amin. sehat Amin. selamat wilujeng. Amin. Terus rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Buat Ade Alfiano semoga menjadi anak yang soleh. Amin. Berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Pokoknya tercapai cita-citanya. Doa yang terbaik. Betul. Mas Anggra Mbak Niken, Mas Anggra menika nadar. Nek kagungan momongan kagungan putra ngrawuhi Mbak Niken. Lah alhamdulillah pun lahir kakung nggih menika di Rasat. Oh ngaten. Berarti niki acarane kathah nggih. Kata. Tasakuran terus kitanan terus lahir napa niku putrane Mas Anggra. Pengiritan Nggih. ya. Terus esuk-esuk terus enten acara melih. Apa? Mendem niki, lah niki kan dipendem. Alhamdulillah. Teng pojokan damel tolak balak. Nggih. Nggih. Om Yuto. Dalam Mbak Niken. Kamu boleh nggak di sini aja? Oh boleh. Anu Soalnya ya. kayak aku mencium aroma-aroma batang nggak enak gitu, tahu nggak sih? Masa sih? Iya kamu Kayak kalau di sini cium enak kan? nggak? Enak, seger. Kamu kalau hadap sini enak kan? Enak. Coba kamu hadap ke sana Kok kayak kayak ada teleknya ya? iya telek kayak untung nggak pecah enak gitu. gitu loh baunya. Iya, kalau begini kan loh pasangan serasi ideal Iya, sekali. iya. Ibarat Romi dan Yuli. Kamu juga ibarat Romeo dan Juliet. Mbak Niken sebagai Juliet, mondol pencopet. Copet setara ya ning nggonmu kok. Lah ora pantes blas kok kowe nek karo Mbak Niken. Aja menghalangi kecantikan Iya, Mbak iya, Niken, iya, aja jangan, menghalangi, jangan. mundura. Oh, Wah. wong kok iso. Piyayine lho menik-menik, cantik, suaranya bagus, bertalenta ora kaya anakmu. Ah, anakku sing wedok meng ngono ora apa-apa, tapi sing lanang le. Lho, anakmu sing lanang nyapa? Suarane apik. Lho,
Mboten kok suara apik. Bar lulus SMA. Lulus SMA. Heeh. Langsung ning Polres Rembang le. Wah, dadi polisi, Mas. Sing ngomong sapa? Lah ning Polres Rembang Kecekel kok. oh kecekel kok sombong iki lho kok iso. Ya kan Polres. itu buah jatuh apa? Buah jatuh. Buah itu kalau jatuh tidak jauh dari pohonnya. Iya kan dia pencopet anaknya. Ora mesti. Ora mesti. Lah nek pas digondol codot ya ceblok ya adoh. Oh iya iya. Pasar buah ke sak pasar buah tok ora ono wite. Maksudnya kacang ki lho gak ninggal lanjaran. Alah kacang enek sing nganggo lanjaran. Kacang apa? Kacang atom ora nganggo lanjaran. Ngengkel iki lho gula aku iki kok. Iki lho Mbak Niken iki lho supaya lilih hatine kowe kudu ngrayu. Iso apa ora? Ndase kaya neker. Mbak Niken, Ya. kamu punya uang 2000 enggak? Ih. Kenapa kamu tanya gitu? Karena buat markir hatiku ke hatimu. Alah. Sekarang nggak usum kalau parkir itu uangnya 2000. Golek sing murah. Sekarang usumnya QRIS. Qris. Kamu tahu Qris gak sih? Apa, Pak? Desa ora ngerti Qris. Nyuri siapa? Qris iki lho sing diselempit nang kene iki lho. Kae Keris. Ya sing bener ya keris kuwi. Mbak Niken, Ya. mobil yang paling kamu suka itu apa? BYD. Enggak bagus itu. Yang bagus itu Ayla. Lho kuwi murah lho, Ndang. Ayolah. Ayla karena I love you. Nggak mau. Liwat akikmu lho Mak Geduk. Tara ben kenek kok iso. Rayuanmu tidak Rayuannya membuatku terpesona padamu. Tidak bisa membuat terpesona. Beda dong kalau dengan saya. Coba Iya. kamu. Coba pelok 6 sepinten Mas? 6. Aku suka kalau dirayu-rayu pakai gini. Lagu. Sayang Nimas kesayangan koyonge ya ora enak ora ya ora ya ora lho ya lagi ngene tok lho ya ora lagi ngene tok ya Mas Sigit lagi ngene tok ikan wis klepek padahal cuma ngene Percaya nek suaramu. Aku Aisik, aku tahu kamu menyanyikan lagu itu. Sayang, kesayanganku, koyong ngopo rasane ati iki. suwe Ra krungu pawartamu, bingung rasane nandani Nimas Pengen mondol. sing tak tresnani di DM di WA kok ora balesi. Apa sliramu wis lali janji suci ngendi kamu wingi. Aku tahu lanjutannya. Piye. Iki pengemis hatiku ini. Ya bener. Kok kaya pengemis tenan. Terima kasih. Sama-sama. Kok iso terima kasih lho. Coba nek pancen kowe iso ya tunjukkanlah Pakai kebisaanmu. lagu-lagu kayak Om Yudo gini lagu yang Nuansanya terbaru. percintaan, nuansanya lho kasmaran. Selindro. Wih, Edan. Tayang kita ning Debagong. Alah nembang bliru iki mesti. Dirungokno sik. Ya. Memanismu. Salah. Lancang sampean. Nuansa percintaan, nuansa Nuansa ketersenangan. percintaan no. Oke. Sopo manis? Wah, alah rusuhe tak Om Mikir tapuk ngene kok. Kuwi iki selentik. Ini lho tapo. Ndul iki ora. Momo Ya. jiji. Mama jiji. Rukun Islam. Alah kok iso percintaan kok tekan rukun Islam ki lho. Percintaan iki ben rukun.
Wah iso, ya lagu sing nuansanya gandrung ngono kok iso. Yang ada kendangnya, yang ada ininya, semua Gitu. main. Tetep selindro. Woi, pisan mau slendro. Ha. Sinebut pahlawan putri. Oh iya, nikah itu ibarat seorang pahlawan. Pahlawan bagi keluarga, pahlawan bagi siapa saja. Cocok sesuai, cocok. Aku bar iki Mas Agra sing munggah. Bar Nggih, iki dirapungi nggih. sik. Betul. Sriuning mustika Tuhan. Tuban. Tuhan. Wong Tuban yo nyembah Tuhan. Oh iya astagfirullah aku kok Kene iki nggon ketoprak lho kene iki. Ketoprak lho. Kene iki ketoprak AW ngene ngono. Asri Wijaya. Kowe apa ora ngerti nek liwat enek tulisan AW. Oh iya aku lewat anak lamune tulisane awe. Tulisannya piye? Awe. Putra Kanjeng Sira lawe. Putra Kanjeng Sira awe. Bosipun wonten ngandhap kalih Mas Totok Sranta. Nggih. Duk kong prangbong. Kualik. Depranggung. Dok pranggung gong. Marai we. Salah. Wis salah lho sampean. Ketake kowe Wiratmaya Sriuning coba digandrung. Bang, jak omong nembang terus. Yayi Sriuning. Mara gage caketa marang pun Kakang Yayi Sriuning. Apa enek Wiratmaya guyune kaya sabrangan ngono wi. Lah piye? Wiratmaya ki guyune sithik ae, paling ora ya ping 4 lah. Ngono ae. Yayi Sriuning. Ora usah ditungi nggo driji. Ya, pendadak Mara diitung barang. gage caketa marang pun Kakang Yayi. Wis pirang-pirang dina aku pengin Contohno cak Yuda contohno. Wong kok iso ngene lho mustikaning jagat tepung gelang anggonku ngupati wanutya sing dadi gegantilaning nala memani ing netra wong ayu katresnanku ya mung kanggo sliramu iki tenan jare lho Oh kanggo jare. iki tenan jare lho ngono iso ora kowe isa. Iki tenan ngomong sik gage leh koke nganggo omongan sik Yayi mustikaning jagat. Ning jagat ora ana papat ning donya, ora ana 5 ning bumi ya mung siji. Siramu sing tak tresnani. Iki tenan jare. Kok kapake Dol? kaya nguntal pil Pancen iki ya kaya padha karo rabi to iki. Kok iso? Lah wong kene wong kene pengin bodho nyedak karo awakmu. Ora iso mung aku sing iso nyedak iso demek. Iki tenan jare. Coba ganti sing Sriuning sing nembang nduk niki. aku kepengin ngrungokke suaramu iki tenan ngono Dang Aku kepengin krungu suaramu, Yayi. Iki tenan jare. Terus ya. Lah ya. Duk perang duk gong prang Depranggung bacana Ngebelo. Bebelo. Arek bebelo golek kanca terus ngebel sik. oh Bebelo Wiratmaya. Wiratmaya nek mliti. Mlete jae mlaku rono terus jual mahal tete. Waduh. Tan wurung Sriuning gundul. Gugur terus digunduli niki. Oh. Dadi kusumaning Rasah wis metu cikal Bang, rasah.
bangsa satu lagu seriuning nanti Ya, Mas. request saya Mas Anggra nanti Denok nanti. Oke, biar nanti- seriuning sih, seriuning Siap, sih. oke, oke, oke. Monggo. Sering, yuk. Sriyoning mesti kutuban lapet tresno dene sapaya pati marang Raden Wirasaya kang bos prasangsa ananten berhenti karya Mbah Sukron Suwanda. cangkeme warek kok Dangdut
biasa malam hari ini disiarkan secara serentak 11 channel. Wow. Hebat. Sigit channel, Lampat Maja dan lain-lain. Wakeh tenan iki. Spektakuler Ning pokoknya. Sigit channel mau semeh 2500 apa piro nggo. Halah. Jadi channel Mas Anggra barang. Nah, iki engko Mas Anggra ngono naik Mas Anggra. Diaturi Karo ngeluari nadar kupat luar. nadar kayak kali jenang piring patang abang wau di anu. Tapi cepat. Lho, mboten. Mboten dugi mriki, Oh, dugi mriki. Lawancak Mas Anggra. Mangga Mas Anggra. Alhamdulillah. Mik Lah kok aku, Cak? Dal kene dal. Lah kok aku iki? Dal, acara Sadu Jotos malam hari ini mempertemukan yaitu Mas Mondol dan Mas Anggra. Ya, Sadu Jotos. Moh, Mas. Moh aku, Cak. Lah, Kemplinge ra karuan mengkilap blerengan aku. Tenanan, saestu. Saestu tenanan. Blereng aku. Mosok blereng. Nggih. Aku dhewe yo blereng. Nek jenengan ketutupan aku, Pak. Tak tutupi ngene ra ketok. Oh, Gini sini. Aja gelem Mas Anggra mayah kaya dirubung uler. Selamat malam Mas Anggra. Nggih, sugeng dalu Mas Sigit. Nggih, mengke nembang kan ora ketang satu mang kudu harus nembang wong nyatane. Sithik mawon nggih. Oh, kathah mboten napa-napa sing nanggap Mangke sampean. sing ningali niki langsung balik omah sedaya Mas. Mboten napa-napa. Mboten Kanca-kanca sing do ngonten mah nggih tasih do. Nggih, terus recang-recang influencer sing TikTok-e lagi viral-viralnya tadi datang. Oh, Nggih, nggih. langsung diundang. Jangan lupa follow TikTok-nya Rakago. Ragago. Ragago. Nganune piye mau jingle mau Ragago iki? Nggih, password-e niku mosok leh. Mosok lah. Ame Mosok bareng-bareng. leh. Ame bareng-bareng. Password-e Rakago mosok leh. Muni mosok leh mandese ra karuan. Muni mosok leh ababe jan. Brel. Niki nyanyi riyen apa ngluwari kupat nadar riyen? Luar. Nek sanjange niku nyanyi riyen. Oh nyanyi Oh, riyen. Nyanyi riyen ngoten. Larase pelok Pak Wit. Lagune Dino. Wah, Gandulane. dudu. Genduk Deno. Salah kabeh. Oh, niki Mbak Niken dados Mas Anggra niki sing nadar rek kagungan putra Nggih. nanggap sampean. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Wow, kita sudah ngevlog ya Mas. Wah, tidak lewat mukbang semua Mukbang. kita Mas Sigit. Termasuk Oh. Mas Sigit niki wow. Saya lontong tuyuan. Saya apa DCI, mau nggih. angel jenenge ae. Apa? Panganan Jepang wangel jenenge. Apa Mas? Mau? Silger to. Susi. Sushi. Oh, sushi. Namanya Mbak Susi teng mriki wonten. Nggih, sushi. Tadi saya mukbang bakgor, Basgor. basgor. Bakso goreng. Iya. Nat. Mas Sigit napa wong Mas Sigit? Lontong Lontong tuyuan. toyohan. Pokoknya isine maem-maem terus ya Mas. Jeng ben ngonten kula dikabari Mas ditelepon. Nggih. Kita kok rodok niku ben singset sithik Men Mas. men gayeng ngoten. Nggih, mangke ditukani mamah. Pripun? Nek mam ora iso alus sanjange. Oh, ngoten. Mamah kan wonge rada alusan nek sanjange ngono. Laras percaya. Sami kalih kula. Kula ki bangsa halus kok. Kanca-kanca TikToker Sigit Channel jangan lupa follow juga channelnya Mas Anggra Rakago. Nggih. Lagune Dino nggih. Nggih, Mas Sigit. Oke. Nanti ini dipotong-potong dimasukkan channel Rakago ya. Nggih. Ambil dari Sigit Channel boleh bebas. Oh, saestu. Nggih. Lagune niku kagem putra mawon, Nggih. Mas Sigit. Mergo niku ceritane ngudang anak. Nggih ngudang putra. Lah nek ibuke nompun dikudangi terus. Oh. Ibuke nek isinane nggih muni tukoli. Kale ra umum. Makal. Di MC ini Cak Yudo, di MC ini. Oke. Baiklah hadirin tamu undangan yang berbahagia, malam hari ini bersama dengan Cakra Ningrat Indonesia, rajanya musik segala macam musik ada di sini. Yuk kita sambut bersama-sama penampilan dari Mbak Niken Salindri yang akan berduet dengan Mas Raka. Go! Waduh sih. Sok leh. Oh iya, Mas Anggra channelnya Rakago. Yuk coba Deno Mas, yuk. Mosok lah. Empun keturutan. Pun Hebat, keturutan. Niki Titi Wancine ngeluari Keluarin nadar. Nggih. Kuat luar. Nggih, siap. pundi-pundi Mas Sigit. karena Nggih, properti. monggo, Enggak. monggo. Bu Ratih diaturi tindak mriki napa? Nggih, monggo. Oke, Kang Mase, Monggo. Kang Mase Kalih penjenengan. Mas, kalih Mas. Papa. Papa anu. Papa. Papa Mama. Garba. Nggih. Nggih. Garba. Tuduk. Iya. Istri Mas, istrinya. Kalau ini sampai Mas.
Bulan monggo karo Mas karo Dik Rasat sisan. Disampirke mae terang ngampirke. Sing sayo sing rukun kalolo. Di mana istri? Mbak Ini Mbak. momen yang luar biasa, bisa diabadikan nanti, bisa untuk anak putu nanti biar nggih. Monggo Pak Purwono, Kenang-kenangan. pripun adidal Pak Purwono? Nggih, menika. Nah. Monggo ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Para sederek, para bapak ibu ingkang sami lenggah mirsani ringgit wasucal nemung wekdal sakedap malah kepara nyuwun donga pangestunipun. Mbak Niken menika Mas Anggra kalian Mbak Wulan tuk rikala semanten nggadahi ujar menawi dipun paringi momongan badhe ngrawuhaken panjenengan. Pramila titi wanci menika nyuwun pitulungan Mas Anggra kalian Mbak Niken buka kupat luar monggo menika. Dipun asta rumiyin Mas Anggra kalian Mbak Niken. Para bapak ibu monggo kula panjenengan sedaya paring pandonga kanthi waosan Fatihah. Al-Fatihah. Bismillah. Ihdinas. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli. Mas Sigit Dalem Pak. nyuwun pangapunten kula nyuwun idi pangestu ugi nyuwun idi Nggih. dalu menika Mbak Niken paring pandonga nandharipun Mas Anggra. Monggo. Matur sembah nuwun kagem Mas Anggra sampun nimbali kula kalian Mbak Wulan, mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah, mugi-mugi selamat donya akhirat, mugi-mugi sehat selalu panjang yuswanipun. Amin. Lan ugi kagem adik sinten niki? Rasat. Rasan. Yang ke 1 tahun pas nggih. Alhamdulillah mugi-mugi dados bocah sing soleh. Amin. Amin amin amin. Sampun matur suwun. Nggih, matur nuwun Ugi wali matul pandonganipun kitan, sedaya. Mbak. Yang wali matul kitan jenengan ucapne sekaligus Mas Alfiano. Mas Alfiano, nggih Mas Alfiano menjadi anak yang soleh berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Panjang Amin. umur sehat selalu. Yang penting Amin. pinter sekolahnya. Amin. Amin. Monggo mereka. Para bapak ibu ingkang sami mirsani ingkang sami rawuh, mugi-mugi sak sampunipun kabuka kupat luar sedaya ujub nandharipun Mas Anggra mugi kalis ing rumbeda mawingking anggenipun gesang bebrayan tansah gemah ripah boten wonten reridu menapa-menapa. Amin. Amin, Allahumma amin, amin. Matur nuwun pandonganipun. Monggo iki foto sesarengan ya Nggih. Cahayu. Pangapunten Pak MC, momen spesial monggo dipun abadikan Nggih. mumpung keluarga besar Ibu Ratih dan Bapak Kahar dalu punika wonten pepanggung mengke saged nyanyi utawa joget bersama kalian keluarga. Wah. Monggo kula namung derek Pak Kahar, Bu Ratih kalian Mas Anggra, Mas Raka. Monggo kula mboten saged mboten matur-matur. Monggo mangke Kamera sae depan mangke. Mas berarti. 3 2 Wah. 1. Oke, tambah lagi Mas. Ya. Dihitungi ping 100. Dihitung mundur ya. Oke, nggih. Iya. Siap, nggih. Aduh. Sampun? Wonten panyuwun Mas Yuda. Ada permintaan lagu mungkin biar joget bersama keluarga napa? Wonten Kusuma Wijaya. Oh.
Lestari, Jalaning Tresno, Negoro Angin, Puspito Nolo. Wah, Mbak Niken iki lembur langsung Kedap. Nggih, sedaya sampun Momen spesial, lampahan saking momen kula spesial. nyuwun pamunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung datang Pak Sigit, monggo. Nggih, pripun Bu? Oh, nggih. Matur nuwun Bu, sukses selalu Mas Anggra. Besok karo ngevlog saya diajak nek makan-makan ya. Mangan kok ngevloge. Nggih sukses. Enggak juga. Nggih sami-sami. Oh niki permintaan dari Mas Anggra. Pripun Mas Anggra? Napa? Joget sedaya teng mriki? Loh, monggo ndak apa-apa. Mosok nggih? Boleh, Oh, saged angsal. Nggih. Mama. Mas teng mriki mawon Mas Raka. Mas Raka. Masyarakat di sini no Mas Raka. Nggih. Mas Raka. Teng mriki. Monggo Ibu teng inggil rumiyin, Ibu teng inggil rumiyin. Mama. Napa Mbak Rak? Mas. Oh Mas. Sisan masyarakat badhe matur. Oh nggih. Monggo masyarakat. Nggih. Nggih. Di Grimbi Pak Pito ya men mboten sepi Pak. Tapi kok malah jagongan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukurillah. Yang saya hormati kedua orang tua saya, Eyang Ratih dan Mbah Kong, serta Mbah Nung dari Kudus, Ibu dari Kudus. Sembah bekti kula amargi kula riyen eling niki waktu Om Anggrang rawuhipun Gus Idam waktu wonten Rembang. Nggih, kunci rejeki, lancare rejeki niku saking restu kalih tiyang sepuh. Kalih Papa, Mama, kalih Mbah Nung sembah bekti kula. Terus selanjutnya untuk tamu undangan yang lain, untuk keluarga besar dari Tasman Muryati, kula ngucapaken sugeng rawuh kalih rencang-rencang sugeng rawuh. Nggih, terus wonten kathah rencang rasa saudara juga nggih dari Kalimantan Pangkalan Bun kemarin menemani Dek Wino sudah 1 minggu di Pati menemani sunat. Alhamdulillah matur sembah nuwun rawuhipun di Kota Pati, di Kota Rembang. Terus ada juga dari kawan-kawan, ada Pak Deni dari Lamongan, bahkan tadi dari Kediri ada rawuh, dari Nganjuk, dari Tulungagung, rencang-rencang Jawa Timuran dari Surabaya nggih kathah rawuh. Kula matur suwun rawuhipun nggih mugi-mugi mangke nek wangsul nggih mbot kondur mboten nonton malangan suatu napa pun. Amin. Salajengipun mohon doa restu untuk Ananda Vino. Semoga Ananda Vino menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Berguna bagi bangsa, agama, lan negara. Amin. Setunggal malih Pak, wonten malih niki nyuwun sewu untuk kula matur suwun angsal sponsor dari Rokok 68. Nggih, dia Rokok 68 itu dari Pasuruan. Make rokokipun make dibagike wong muslim nggih. Untuk rencang-rencang terus make sisane nggih nek wonten sing kersa rokok nggih make dibagike secukupe. Nggih. Nyuwun pangapunten rokok niku mboten diparingi cukai karena pemasarannya wonten daerah Sumatera. Jadi untuk kalangan sendiri. Siap. Matur sembah nuwun untuk Rokok 68 semoga lancar. Amin. Terus salajengipun setunggal malih dari Gajah Baru Audio. Nggih, kemarin dari Pak Arif matur sembah nuwun. Tiba-tiba niku dipasang busi kula pokoknya Mas niki kula pasang sak penerangane kabeh kula sak krune ampun dipikir pokoknya kula tak support sampai selesai. Matur sembah nuwun dan Pak Arif Luar biasa. Gajah Audio. nggih mekaten saking kula
Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pripun Mas Anggra? Sampun cekap. Nggih matur nuwun sanget. Matur sanget. Ibu nderekaken sehat seger waras panjang umur, bahagia sayanipun nggih Mas. Nggih. Siap. Oh nggih. Hebat. Wah nggih. Coba kene sak mendel, Mbak Niken. Mbak Niken. Wis luar sing dadi nadare penjaripun Mas Anggra. Nggih, pun luar. Danyang wis ra nagih utang, wali ra nagih janji. Nggih. Wis luar. Amin. Wis kari nemu padang, kari nemu lancar rezekinipun keluarga besar panjenenganipun Ibu Ratih Bapak Kohar. Pak Kahar. Nggih Pak Kahar. Nggih, monggo Puspita Nalori napa Kusuma Wijayari nderek Derek Mbak pelok Niken, nggih. dibawani Cak Yuda ya iso bawa, Nggih. mondol ya iso bawa. Siap. Napa? Pamintaku. Mondol. Nimasitose. Terima kasih untuk konco-konco Cakraning Rat Fans Club CFC. CFC luar biasa. Dari Rembang, Mantap. dari Bojonegoro, Rawo. Nggih. Udus Mas Utomo. Udus. Nggih. Mas Utomo wis ora tau absen Terus. Kali salam. Atut runtut tansah reruntungan. CFC hadir juga salam untuk Ina dari NS. Lebih Ina NS. Ina. NS kini kan Salindri. Oh, ele ra ketok ele. Oh jeneng asline lho Eka gitu Lina. Oh, klambi silian. Ing sarina sawe ngene. Mbak Niken pilih Puspita Nalori napa Kusuma Wijaya nderek? Puspita. Puspita Nalori. Puspita kembang nolo ati, kembange ati. Kembange ati. Siap. Datan kinggang sarambute. Carna susukna rasa dene ben-ben Ben tak karepe ngono. Mesti omah ngomong nek sarambut to. Datan kinggang sarambut. Ngono. Ora nganggo datan kinggang sarambut. Tok. Ngono. Sarambut tok kuwi lah. Datan kinggang sarambut. Alah. Orang gawe tok. Dari Pak Egit nganggo. Datan kinggang sarambut. Hup. Paham. Jawa hup ora. Datan kinggang sarambut. Langsung ya Pak Anggo, nek gak malah muni hup engko. Lah iya. Apal aku karo mondol iki. Hop. Oh Kok isih ditajuk. Lamun adoh caketing ati. Yen cedhak tansah mulat sida asih tuhu. Mak suarane. Pindha mimi hamintuna hayu nimas bareng ana tepi wajib. Bener wis bener. Saiki wis ora nganggo bek ya. Wis bener Pak saiki nggih. Wis apal kok. Apal. Sida asih braya. Tidur ke. Raknol. Rik lu guru anda teko. Dang tong. Situasi Braya. Enggak. Braya. Angel di bareng. Brayan
Sing dimainke iki berane. Dadi berane iki diolor, ditakrek, ditolor. Ya apik behane. Bra. Ngono lho. Bang. Ya. Lah. Tak peni rumuse sing godolanan berane sukses. Dikira gak kok nguri jebule kok ngarep. Wis pitonolon iki. Oke. Pos pitonolon. Biasane pos pitonolon nek penari latar cilik ngene biasane. Hah? Penari latar cilik. Sapa? Masana. Lho. Oh anu ta? Mas Jagat ta? Itu biasane. Oh Mas Jagat biasane nek Lah iya. Jare pengen foto karo Mbak Niken. Iki nganu iki sing anak kula nomor 3. Nggih. Ayo Mas Jagat, Mas Jagat. Joget gak? Mas Jagat ayo. Ayo Mas Jagat. Isi Joget mana lagune Puspitanala ya. dampingi Mbak Niken. gampingi kok mriki lho kok Kene lho. kok isin ora alah. Isinan bapake isinan anake ya isinan. Ya yuk. Salim karo Mbak Niken saya salim. Ya yuk. Foto. Foto rasane. Foto. Mbak Niken cantik ora? Mbak Niken cantik ora? Mong to. Madu mrene gat. Oh, foto sik. Oh. Asik. Oh, nganu ora cetha tak niku. Backlight. Kok ngono. Oke. Iki Dek bilang Dek. Alah pinter cah iki, pinter. Kelas piro Dek? Wes, oke. Yo, Puspitanala, Mbak Niken sing joget jagat Cak Mondol, Cak Yuda. Oke. Bate jagat. Engko kowe bareng joget disawer Cak Mondol. Nah, disawer karo Cak Mondol. Alhamdulillah. Ana nek dicepake. Duwe dina. Yo, Puspitanala bersama Niken Salindri. Yo. Terima kasih, Pak. Mas Gagat disawer, Mas Jagat. Hebat. Lumayan iki Gat. Lumayan. Kok ora duwe isin to Gat? Bapak isinan kok kowe ora isinan ya. Bapak lho cah isinan cilikane ya Pak ya. Wis pantes. Apa Mak? Instruktur senam. Jagat ah. Iya lho Jagat pinter. Mbak Niken sakit lenggah rumiyin mimi dulu. Mbak Niken Biar sindas-sindas cakrane ra diselingi sik. Jagat mimi. Enten mimi apa mboten? Enten. Siap. Ada Mbak Putri, Mbak Melani, Mbak Lila. Mbak Lila. Anak yang soleh. Betul. Lagune. Cocok sesuai dengan Mas Vino, muga-muga dadi bocah Anak yang sing soleh. berbakti kepada kedua orang tua nusa dan bangsa. Nggih, Mas Razat, nggih. Lagu adalah sebuah doa. Leres Pak iki. Lagune alamate anak Soleh. soleh. Bapake Niken. Mayang Kara. Aduh. Ini Mbak Putri dari Ngawen Blora, Mbak Lila dari Loh Gede Sumber Rembang, Mbak Melani dari Gunung Sari, Kaliori. Kowe wong kene ae kowe berarti. Nggih, satu kecamatan. Lagu adalah doa, ya kuwi alamate anak soleh nggih. Nah. Oke. Coba kayak apa, semoga dengan lagu ini Mas Vino, Mas Raza dari bocah sing soleh berbakti pada kedua orang tuanya. Coba kayak apa? Yo.
Semoga dengan lagu ini doane wong tua kabeh padha terkabul. Amin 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 amin. Digarap Banyuwangen yo penak ya. Wah, wong kanca-kanca cakrane krat pancen nggih. Tolak ukur, tolak ukur. Nggih matur nuwun. Nggih. Pak Cip kok nggih pareng lenggah sembah Pak nuwun, Cip, Pak Eko matur Pak nuwun. Kasmani komplit. Nggih. Sore wis Bambangan Cakil, Sasa sing joget dadi Herjuna. Wah. Iya Kak. Coba Mbak Niken. Mbak Niken. Mengko selak jengkar ndak telat tiket pesawate ya Mbak Niken. Ya ben nembang dikayangke. Ya dikatoke. Ono. Mau niki arep ning Jakarta kok kene kok arep ning Surabaya. Mamah Wiwin tak elingke kadoan cedak Semarang. Nggih. Nggih no. Semarang. Sesuk Cak Mondo jare arep ning Jakarta. Nggih. Oh, mboten teng Jakarta to, Mas. Temu ndi? Malaysia. Menjalani hukuman gantung niku lho. Hukuman gantung. Ning nong. Mbak Niken ora dhewean ben dikancani Mbak Yosi ya. Mbak Yosi Dian Pratiwi nggih. Blitar Kutha cilik kang kawentar. Edi Peni Gunung Kelut Sing ayo Blitar Peta Brontak Blitar Proklamator Wah. Para penonton ingkang wonten pinggir dalan menawi boten ketinggal kirang marem saged mlebet. Saged mlebet, Bu. Monggo Enggak saged wonten kursi mlebet. boten napa-napa. Nggih, saged tumbas. Bebas. Bu. Monggo ingkang wonten Jawi saged tumbas tiket wonten pojokan mriku. Mboten Dik, mboten ditikati. Nembang berdua nggih Mbak Yosi. Mbak Yosi Dian Pratiwi bintangnya Cakraningrat Indonesia, suaranya yang menggelegar bagaikan Petir di siang hari. Nyamber ndase mondol. Nembang sing kepenak. Napa Pak Ikit menika ingkang sesuai dengan Mbak Niken dan Mbak Yosi biar klub suaranya antara suara 1, suara 2 dan Mas Mondol suara kirik nanti. Yo ora to yo. Rakot awakmu. Rakot. Menika request terbanyak menika Banyuwangen. Disimak Pak Mayor Jenderal Marinir Bambang Sutrisno saking Jakarta. Oh nggih kesupen niki wau nggih pikantuk salam Pak Sigit saking panjenenganipun Bapak Yoga Mandira Jakarta. wonten Jakarta. Ampun lali Cak Yudo tanggal 26 tak teng Kediri. Nggih tengkarekan. Tanggal 17 teng alun-alun mengke. Alun-alun Ngawi. Nggih. Hari jadi Ngawi Cakraningrat bersama Cak Yudo. Niku rekome saking kula. Cak Yudo ning ora nggo mondol. Hari jadi Rembang kok ora wayangan. Rencanane alun-alun Ngawi ganti komet. Tidak. Hari koperasi batal tanggal 13 Cakraningrat. Ganti dalang. Oh, ganti jalan toh, Pak? Golek anggaran sing luwih murah. Ngono lah sampean ra gelem murah, Pak. Sampean larang. Pemerintah nanggap murah iki duit apa ora? Dikorupsi entuk ya, Pak. Korupsi entuk nanggap wayang kok murah. Betul. Sesuk sing nabi paling yo narki ngono iso hal 13 iki.